aku iso ngalahke kowe mboyong woro Sri Kandi. Piye? Muni piye kowe? Kowe ngalahke Baladewa iya. Kowe ngalahke Baladewa. Kendhi toyot memang kadangol dewa ora bakal menang karo Baladewa. Ayo, kowe apa aku nek sing tekaning batik? Lakon penjang kamu. Batur jagat pangestu ngoro terus to jumeno kula wonten panawu menapa Kanjeng Rama lha kok dadi durung tutuk nggonku sapa jagung lawan atmajaku Nalindra ing Ndorowati apa dene Nalindring Mandura iki kok ana dayoh monggo bareng tak sawang katone Nalindra sandangane sarwa becik apa iki sumitrane anakku lanang terus to jumeno nun sewu Kanjeng Rama. Nah dan ingkang putra nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalindra menika. Mila menapa mboten langkung kumrayu gitu munten ngatimbalana. Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Menawi gadhahi wigatos ingkang sae Kanjeng Rama kedah nglenggahi bawa Leksana nanging menawi badhe mbebutek banyu bening kawontenan negaring Pancala. Sampun ngantos kuwatir kula ingkang badhe napaki dhateng Nalindra menika Kanjeng Rama bagus. Tak takonani. Sumeneyo sawetara luwih dhisik, ya nggir anakku bocah bagus. Sampun mboten kirang pregi peswanipun ing putra pun terus jemena. Nuwun sewu Kisanak. Gladi wanuh ngulang tepang. Kula dereng nate pinanggih kalian panjenengan mongko nitik ageman ingkang sampun panjenengan agem panjenengan menika nedahaken satunggiling Nalindra. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Wiladala Kisanak Gladiwanuh ngulang tepang
menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kisana. Kisana. Anak Prabu Durawati. Wonten dawuh paman. Lah kok dadi tak dangu kok meneng wae. Mbok menawi kirang soro anggen paduka paring dawuh. Sabab busananipun Nalindra menika ngungkuli dhateng busana Nalindra sesaminipun cobita. Mongko talinganipun dipun tretes inten kados mekaten menika. Mbok menawi bolonganipun talingan ketutupan inten. Driji lima dinggoni ari-ari kabeh. Inggih. Sajai sugihe ram. Mbok menawi ngaten kok Prabu. Kisana. Sampun kinten kula dipun mestani tumambuh. Yawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kisana panjenengan menika saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Nuwun sewu nggih mboten jawelaken wong mripate mendonong kok kaya ora dong. Wih lah dalane ora dijawel tuman wae. Hei, ah wonten dawuh. Wonten dawuh sinten jawel kula? Kowe iki ditimbali. Ditimbali dening Paman Prabu Drupada kok meneng wae. Lho, menapa sampun dipun timbali? Wis. Koko Prabu kok malah sing nesu ki ngopo to ya? Jengkel aku ketekan dayohe kok bosok kupinge. Panjenengan sampun dangu kaliyan kula? Sampun nggih sanak. Waduh kula aturi mangsuli, kula aturi mangsuli. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Lah dalah, rak ngaten menika dadosipun cetha. Kula menika Nalindra tasih Joko Tumaruna. Lho kok geseh. Jejuluk. Nun, kupluk. Sampun cetha Kakang Prabu. Piye? Yeah. Pancen Nalindra sugih sugih ning budhek. Lho lah kok. Engko gek rada lamur barang. Mbok menawi ngaten Kakang Prabu. Jejuluk. Nun, jejuluk. Dijulukke. Jejuluk. Wo jejuluk. Inggih. Adalah. Yun pangapunten, yun pangapunten. Kula menika saking sugihipun ngantos kula menika nuwun den gadahi ciri mboten patosa mireng. Oh, ngaten. Nggih. Lajeng sambetipun menapa kalian raja kaya kok mboten patosa mireng? Mergi kula menika nek maem lawuhipun inten. Oh, ngaten nggih. Tirah-tirah negari kula. Saking negari pundi? Kula wingking saking negari ing Tarbelo Suket. Tarbelo su Tarbelo napa Tarbelo? Tarbelo inggih saged, Tarbelo inggih saged. Jejulukipun Prabu, kula Prabu Sura Sekti. Wonten ing mestani Prabu Wirambana Dewa. Wonten ing mestani Prabu Lokayanti. Dosa nama kula kathah sanget. Mekaten. Nggih. Ugi Prabu Sunya Sekti. Nggih. Ugi Prabu Nurboe. Kok Prabu Nurbo? Nami alit, nami alit. Nami kula menika nalika alit kula dipun paringi nami dhateng tiyang sepuh kula Nur. Oh, utawi ingkang mestipun cahaya. Sebatas gesang kula menika mawa cahya nyatanipun tiyang sepuh kula anggenipun gadhang kalian kula numusi sak menika kula dados ratu sugih mblegedhu kula ratu sing pancen kesugihan kula persasat seprapat jagat. Oh inggih inggih kula nderek binga kedah. Inggih inggih menapa leres kula sowan gesangipun Sang Prabu Drupada. Kula ingkang nami Prabu Drupada nalindring pancala. Walah dalah. Kula janjanipun sampun periksa, kula sampun mireng kondangipun Prabu Drupada negari Pancala menika ngumandang ngantos negari kula. Ning sareng kula dumugi alun-alun negaring Pancala, jebul ngumandangi negara Pancala menika mboten kaya ingkang dikabarke tiang-tiang. Negara Pancala jarene negara sing gedhe. Negara Pancala menika jarene negara sing gemah ripah lo jinawi. Ning sareng kula tiliki wonten mriki, kula dumugi mriki, Pancala menika mboten wonten sapros kawanipun negari kula. Kaendhanipun kalah kalian negari kula. Makmuripun kawula
kalah kalian gari kula. Inggih. Kekiyatanipun piyambak-piyambak panjenengan sampun ngantos supe panjenengan kula dipun sembah dening para kawula kedah mituruti dhateng menapa panjalukipun para kawula. Inggih, kula sampun ngertos sepuh kula tinimbang panjenengan pengalaman kula tinimbanganipun Sang Prabu Wirambana Dewa. Lokayanti, Lokayanti. Inggih, kula namung ngemutaken. Amargi panjenengan dados nalindra menika dipun sengkuyung dening para kawula. Menawi panjenengan boten gatosaken para kawula, menika tegesipun panjenengan menika nyupekaken dhateng para kawula. Kados kula. Kula menika ugi wonten negari kula dipun pilih dening para kawula. Ning kula mboten ginakake arta. Telas kula sekedhik. Oh, inggih. Kawula kula sami tresna kalian kula. Inggih, sami kalian kula. Wah, niku sing apik kaya ngoten niku. Ora kok dadi ratu kok nyebar duit. Dadi ratu kok menehi duit para kawula, kowe milih aku, kowe milih aku. Ning barang dipilih lali, niku ratu mejenun kaya ngoten niku. Inggih, kasinggihan mekaten. Mriki kula kinten boten wonten. Pangestunipun Prabu Lokayanti Wirambana Dewa, Wirambana Dewa. Mboten wonten sinuwun. Syukur, syukur. Lah ingaten menika leres. Iki, nuwun sewu. Wonten pendhapi kok kathah para priyagung-priyagung menika anak kula ing Ndorowati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Anak Prabu Sri Bathara Kresna kasinggihan mekaten. Kapernah putra kalian panjenengan? Menika kapernah anak kalian kula. Welah dalah edian. Bejo kemayangan, persasat kenugrahan. Kula saged pinanggih kalian Ratu Ndorowati. Waduh, wonten negari kula menika sedaya kawula kula kedianan kalian Ratu Ndorowati. Ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun, Ndorowati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, kisanak kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Matur sembah nuwun. Wah, ngendikanipun renyah. Menawi panganan kaya peyek. Inggih, inggih. Ingkang inggil menika, menika kadangipun sepuh anak kula Mandura. Sinten naminipun? Lho, panjenengan dengan dereng nate mireng Ratu Mandura menika sinten? Prabu Baladewa. Oh, ora pati terkenal. Nyatane aku ora krungu. Sabar lho Kakang Prabu, sabar, sabar. Ora apa-apa, ora apa-apa. Santai wae. Inggih. Mboten patos terkenal mboten menapa-menapa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Mung dolek karo ratu kaya guweg ngene kok. Lho, niku tegesipun panjenengan lara ati. Lah, lara ati apa? Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa. Pangestu kula tamarana. Waduh. Si Mandura niku ngendikanipun pancen watake pancen ngaten menika. Wah. Inggih. Sinuwun kula badhe munjuk atur kersa paduka sinuwun. Inggih. Kula antu-antu wijiling pangandikanipun Prabu Wirambana Dewa. Lokayanti, Lokayanti. Kok rumangsaku keliru terus to aku. Nyebut Lokayanti njaluk disebut Wirambana Dewa, Wirambana Dewa njaluk disebut Lokayanti. Kalih kedah dipun sebut sedaya. Mergi negari kula menika nek munjuk atur karo Nalindra ing Tarbela Suket nganti ora nyebut jenenge loro utawa telu nek ping siji terus kula gantung. Ngaten nggih, mila wonten negari kula menika sembah bekti kula katur sinuwun Prabu Wirambana Dewa inggih sinuwun Prabu Lokayanti menika nembe kula apunten. Oh nggih, nah ngaten kedah kalih. Tiga. Kalih kemawon sekap kalih kemawon. Kuwi gatosipun menapa sinuwun? Lah menika ngaten sinuwun. Awon tanpa warni kula menika nadya nalindra ning kula menika nggadahi pepundhen. Lho, pepundhen kados pundi? Nadyan kula menika nalindra nanging kula menika nggadahi sesembahan. Inggih menika nalindra ing Paranggu Barjo jejuluk Prabu Jungkung Mardiya. Prabu Jungkung Mardiya nate atur nawala ngersaken dhateng anak kula pun para Sri Kandhi. Menika ing ngembati kula tanjihaken. Menika ing ngembati kula tanjihaken kula dipun utus dening Prabu Jungkung Mardiya sesembahan kula supados kula nanjihaken dhateng pun para Sri Kandhi. Mangger miyen. Panjenengan menika sampun pamer ratu ingkang kesugihane seprapat jagat kok tasih gadah sesembahan menawi ngaten panjenengan menika Nalindra jajan. Mboten. Kula mboten kepingin dijajah.
nyatanipun tasih kagungan sesembahan, tegesipun negari Terbelo Suket menika kebawah keperintah negari Maranggu Barjo. Mboten dipun jajah, namung negari kula dipun dadosaken setunggal kalian Maranggu Barjo. Menika menawi wonten mriki caranipun dipun jajah. Mboten dipun jajah. Wong kula nyatane ya isih dadi Nalendra. Nggih, ning Nalendra jajahan. Sanes. Terus to kethu wonten dawuh. Golek watu kepruke dase kuwi. Ora tu kok ngeyele ora jamak. Kok Prabu mbok menika nami pun Dayo. Kula lan panjenengan menika ya Dayo. Dayo ora kena mangsuli Dayo. Sampun kendel menika pawasipun wonten Kanjeng Paman Pancala. Ih, sumangganipun badhe mestani. Lah, sak mangke kula nyuwun dawuh. Kados pundi? Ingkang putra putri warasa kandhi kaparingaken dhateng Prabu Jungkung Mardiya ing Paranggu Barjo menapa mboten? Monggo nalika semanten kula menika dipun utus, mboten namung duta utusan nanging duta ngrampungi karya. Menawi Gusti kula Sang Prabu Drupada mboten maringaken ingkang putra putri warasa kandhi, kula kaparingan purba wasesa. Kula kaparingan purba wasesa dening Sang Prabu Jungkung Mardiya. Badhe kula rebat sarana peperangan. Kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajri ngrangsang baluwerti negaring Pancal. Paman Pancal, wonten dawuh nggih. Nyuwun pangapunten paripaksa kula ingkang badhe mangsuli dhateng Nalendra ingkang namipun Lukayanti inggih Wirambana Dewa menika. Kula semanggaken namung menika wonten ing pasewakan duga-duga nggih anak Prabu Mandura. Nggih, kula sampun boten sadipun nemutaken. Eh, Lukayanti. Wirambana Dewa wonten dawuh menika sinten tepungke? Aku Nalendra sing ora patek kondang mau. Aku Baladewa. Wala dalah panjenengan sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa, dasar kepura nyata. Menurut saya aku tak krungu mematur saling Paman Prabu Pancala. Yen to Paman Prabu Pancala ora maringake adiku Wara Sri Kandhi diboyong dening Nalendra sesembahmu, ya kuwi Prabu Jungkung Mardiya. Niatmu mau piye? Wah, kalah seru. Widyan suarane jan getap banget. Menawi Wara Sri Kandhi boten kaparingaken dhateng ingkang abdipun Prabu Wirambana Dewa. Kula aturaken Sang Prabu Jungkung Mardiya. Sak mangke negari Pancala kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajri ngrangsang baluwerti negaring Pancala. Wah, bagus, bagus. Yen ngono kowe ratu kendel, yen ngono kowe ratu bandel. Kowe wani nantang karo Paman Prabu Pancala. Mongko ning kene lenggah anak-anake Paman Prabu Pancala, Yai Prabu Turawati, Nalendra Mandura, Prabu Baladewa. Yen kowe arep nantang karo Paman Prabu Pancala ya gage. Kowe kudu iso nglangkahi kuwandaning Baladewa. Nun. Kowe kudu iso nglangkahi kuwandaning Baladewa. Lho, mangkene piye? Kula dumugi mriki menika ijin tanpa ruwang. Koko Prabu? Nggih. Bengok-bengok mboten wonten ginanipun. Wong ratu menika rada sowak kupinge. Oh iya ya. Lah nggih. Kowe tak kandhani. Wirambana Dewa, wonten dawuh, dimatke cangkeme Baladewa iki dimatke. Men kowe ngerti ukanane sing metu saka cangkemku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kersanipun kados pundi? Kowe wani nantang wong Pancala. Kowe wani nantang karo Paman Prabu Drupada. Kowe kudu iso ngalahke Baladewa mergo iki anake lanang. Nalendra ing Pancala Prabu Drupada. Wah, alah-alah, metu lanang. Waduh, Kresna aku iso lara iki. Aku wis mumet iki. Kersanipun ngados pundi? Kowe kudu iso ngalahke Baladewa. Lho, panjenengan nantang kare kekalian kula. Lho, wis ket mau. Wis ket mau aku nantang karo kowe. Wonten pundi papanipun tiang neter kadigdayan? Wah, dikira aku wong loro saudon telu saurupan. Apa dikira aku wedi karo sampeyan? Najan sampeyan ratu getapan, ning aku ora bakal mundur jangan mungsuh karo kowe. Wah, ora minggat kretek. Kalau
Nuwun sewu. Kok Prabu menika wonten pundi papan kok mesti mletike geni peperangan lho. Pendak-pendak kula kanthi sowan wonten negari pundi kemawon panjenengan menika mesti damel perkawis. Yo men. Sengit. Ono dayo kok nganyelke. Wit mau aku wis digawe mangkel ning jane aku tak ambet. Barang dikandani Nyai Prabu Durawati. Wah. Kondang kawenang-wenang wonten negari kula ning barang dikandani Nalindra Mandura Prabu Baladewa kok cangkeme lho. Iso muni, lho ratu rapate o kondang. Urusane apa? Lah iki mboten menapa-menapa to. Lah aku yo mangkel kok. Aku iki kakangmu kok, kowe iki adikku malah ngluwi karo kakangne. Lho, menika kathah. Lho, lha aku ning ora trima. Lho iki malah nesu-nesu iki ngopo to iki? Rumangsaku nek ndi-ndi kok arep nesu-nesu terus. Nyuwun pangapunten. Menika kala wau tiyang sugih lho, Nggil. Sugih apa? Wong pamer. Kokean gluduk nang iki rangidan. Koko Prabu. Samangke Koko Prabu kedah saged ngrampungi perkawis menika? Yo, aku ora bakal wegah. Aku yang bakal ngrampungi perkara iki. Lan kula ngaturaken panuwun nggih. Inggih menika kawontenanipun Gari Pancala lajeng sak samuripun mekaten. Mbok inggih mboten ketang sekelimah kali kelimah paring pangandikan kados pundi kawontenanipun anak kula pun Koro Srikandi. Iye, Paman. Estunipun wale-wale menapa? Miturut ombyak ing mbok bakul sinambi woro dinten mangke kadang kula Woro Srikandi nedeng tinar buka raosipun. Inggih menika kepengin ngangkat derajating wanita. Derajating wanita kala wau supados sejajar kaliwan para pria. Lan wanita sampun katraju bebasanipun yen ngadep padha dhuwur yen lungguh padha ndheke. Sabab sarana mekaten kala wau badhe awuh kerampunganing kewajiban ingkang sinebut abot padha dijunjung enteng sami dipun cangking. Miturut saking pamawasipun Srikandi, perkawisipun pria lan wanita kala wau inggih kedah nglenggahi jejeripun piyambak-piyambak nglenggahi tanggal jawab memayu hayuning nusa bangsa lan negari. Ing atasipun pria lan wanita kala wau mboten wonten bentenipun. Mekaten ngawontenanipun Woro Srikandi. Lah lajeng sakmangke Srikandi wonten pundi? Nyuwun pangapunten. Miturut gotek mangke Woro Srikandi nedeng gegladi ing reh kaprawiran ngudi undhak ing kasekten gayuh pangawikan wonten ing kasatriyan Madukara dateng kadang kula Yayi Arjuna Paman Prabu. Nalindra Pekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Oh, jagat Dewa Batara ya jagat pangestu ngora terus to jumeno. Terus to jumeno. Iye wonten timbalane ngadawu Rama. Iye. Srikandi kae remaja putri, umpama kembang kae ledeng-nedenge mekar gandane wangi. Monggo kang rasmu Janaka wektu dina iki isih klebu manten anyar. Lagi tresna tresnane karo garwane yaiku putri saka Indrawati. Lah kok malah saiki mbakyumu malah meguru menyang Madukara. Wah. Apa ora saru dinulu wong akeh? Doh nyono crak nyono. Lamun Mbak Ayumu kuwi para Srikandi bocah wadon kang ora weruh tata susila. Malah keladu ing panyono lamun Mbak Yumu Srikandi kuwi wanita pelanyan kang arep ganggu gawe wong omah-omah. Wah, kowe kok ora matur karo aku to terus to jemeno? Nuwun sewu Kanjeng Rama, kula piyambak mboten dipun pamiti kalian kakang Mbok Srikandi. Nuwun sewu Paman. Saking pamawas kula mbok inggih mumpung tasih padhang rembulanipun. Sampun ngantos wonten rembug pupur-pupur sakwise benjut. Prayogi monggo tumunten ngatimbalana kundur wonten ing Pancala. Mangke menawi sampun wangsul lenggah wonten ing ngapunten borong kabijaksanan paduka Kanjeng Paman Prabu. Babakan Prabu Jungkung Mardiya mangke kapasrahna dhateng ing putra ing Durawati mimah ing putra ing Mandura. Oh nggih, menawi ngaten kados langkung prayogi terus aja meno. Wonten timbalane ngadawuh. Moro gage tak kanteni nawala aturna marang sinuwun Prabu Puntadewa. Piye iku pertikele rening Srikandi mapan ana ing wengkon negara Ngamarta. Aku njaluk karo kowe supaya mengko ana penggalian saka anak Prabu Ngamarta. Kula nuwun ngestaken dawuh. Dupi midhanget sarta sumenep pengawining ngasta Sang Prabu Wirandana Dewa dumrajak tanpa harapan patoga pangamilo.
kahan gro sesumbar lindu bumi. Lindu bumi konceng kumalu tuk kundur gatup. Ong ong bumi mbak menyukang kumambang dosang Wisnu Batoro. Oh, tokok wonten dawu bilung wonten dawu nggon kusuwan kersaning Sang Prabu Drupada ing Pancala wis ketemu karo Prabu Drupada kok pun pinanggih wis apa iki dadi dawing Sang Prabu Jungko Mardiya wis diaturake nggone kepengin boyong kelawan Dewi Wara Sri Kandi putra ing Pancala. Terus entuk pangandikan pripun sampeyan kok medal Jawi mboten nganti Dewi Wara Sri Kandi kok wonten dawu. Aturku wis ditampa dening Nata ing Pancala Prabu Drupada. Nanging aku winangsulan karo Nalindra ing Mandura jenenge Prabu Baladewa. Lho. Prabu Baladewa kok neng Pancala ya, Lung. Ayo neng nggone like kok ya. Nenggone pamane dadi ya wis sak mempere nek mbok menawa Prabu Baladewa iki tetinjo tilik karo pamaning Prabu Baladewa ya kuwi Prabu Drupada. Terus nganu ngendikanipun Prabu Baladewa pripun sinuwun? Prabu Baladewa anake Sayembara Prabu. Sopo sing cilik gedene iso nguli kadhetening Prabu Baladewa, gedhe iso mateni Baladewa. Kok wonten dawuh. Aku wenang boyong Wara Sri Kandi. Mula waktu dina iki aku njaluk pangestu karo kowe aku tak ngayoni kridaning Prabu Baladewa. Nek daratur kula mboten sah dilakoni. Loh, ora dilakoni piye? Nek sampeyan nglakoni perang mungsuh Prabu Baladewa, niki mengke kula bali ora nderekke ratu ning nderekke jenazah. Loh. Jenazah piye? Mergo sampeyan nek mungsu Prabu Baladewa niku nuwun sewu, arepa sampeyan iku kundang jago wiring kuning teng negara sampeyan. Ning nek teng negara Pancala sampeyan kudu ngati-ati. Prabu Baladewa niku Nalindra sekti kalintang jayaning perang. Bebasan tinatah mendhat jinara menter dinumbak bengkong sinuduk putung. Angel ngalahke Prabu Baladewa, mula Mandura niku kundang negara ora tau ketekan mungsuh mergo do wedi karo kadidayaning Prabu Baladewa. Lah kok sampeyan ajeng maju nandingi Prabu Baladewa, niku mengko sampeyan ora iso mboyong Wara Sri Kandi ning kula sing mboyong Kuwanda. Kuwandane sapa? Kuwandane sampeyan niku. Lho, kowe ngias karo aku. Kowe ngembe karo aku, kowe ngilani karo Prabu Wirambara Dewa. Aku ning negaraku iki bersasat jago tanpa tanding, mboten sah pamer teng negara sampeyan. Arep teng negara sampeyan, sampeyan iku jago tanpa tanding, nek teng riki aja sok wani-wani mungsuh karo wong tanah Jawa. Mergo wong tanah Jawa niku gegeduke menungsa turya kasinungan kasekten linuwih. Luwe-luwe Prabu Baladewa niku kedunungan pusaka loro cacahe. Siji aran Nenggala mapane teng epek-epek. Angka loro jenenge Alugara. Niku pusaka kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan teng awak, sing wiradat pusaka lumrah. Niku padha-padha ampuhe ngalahke pil ampuh. Tamake gunung jugruk segoro asat nek ming sampeyan nyunyuk Nenggala biur pletuk sing mak pletuk apa nih sing mak pletuk nuwun sewu mestaka sampeyan lho kok mak pletuk jeblok Nenggala tamake aku sirahku iso jeblok weh kandhani kula pun matur to tamake gunung jugruk segoro asat nek ming menungso kaya sampeyan nuwun pangapunten wah ora jam-jaman mesti sirna mergo layu. Ning aku ora wedi, nggih monggo mawon nek ajeng jajal kekuatane Alugara. Ning nuwun sewu, wong niku nek wis mati ora urip meneh. Dadi sampeyan nek umpama gelo mergo mati saka Nenggala, niku sampeyan ora bakal hidup lagi. Tidak ada penyesalan. Ngoten. Nuwun sewu, Prabu Baladewa niku teng negara Pancala ijen apa kali sinten?
aku ditepungke karo Ratu Ndorowati jenenge Prabu Kresna kondang ini negarane awake dhewe Nalindra titis Sang Hyang Bathara Wisnu kok. Lah nggih wonten niku ana. Wah niku berarti sampeyan mungsuh ora mungsuh Baladewa ning mungsuh Senopati Ndorowati jenenge Raden Setyaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Bima Kunting. Ya Tambakyuda. Ya Yuyudana. Ya Setyajid Asmada. Ya Tusiya. Ya Nurbae. Kok ngawur. Habis entek ya. Ya ana tunggale. Kene iki le mikir tenanan ning ya ora. Setyaki, Setyaki. Setyaki. Satriane kaya ngopo? Kaya aku ora weruh. Kandhet ngejayet dhuwure ora sepiro 170 cm. Ning bringose kaya lele dumbo. Nelekanter. Mbok kata-katane sing apik kok. Bringos kok nyelekanter. Tumbangke kuping kiwa tengen nek mandeng wong tanpa kedhep matane abang kaya kukean anggur. Niku ning jane ora apa-apa ning mergo senyakene kulino nantang karo wong gelut saben dinane mula mripate abang niku satriya cilik tangane ora sepiro ning sampeyan ketiban tangane Senjaki tis ora pecah sirah sampeyan. Oh kula tak ndelok wonge atos tangane, atos tangane, sak suarane atos. Ora ming tangane tok. Setyaki, Setyaki. Sampeyan ora usah ndharu karo Prabu Baladewa, nek ketemu Raden Setyaki, kula kok kuwatir. Ora usah dadak ketemu Baladewa, ketemu Senjaki men kemawon sampeyan iki wis kaya nuwun sewu lho. Kaya ketemu malaikat. Apa ya? Nggih, niku nuwun sewu. Raja kaya sampeyan iku wis mati cacahe 3445. Raja kaya sampeyan iku sing dipateni Senjaki. Angger kula nderekke ketemu Senjaki rajane mati. Angger kula nderekke ketemu Senjaki rajane mati. Arepa wis dices tetep isih mati. Niku berarti LCD-ne sing kena. Ora ku jane nglembuk apa to? Aku ya mung ngomong wae, aku ya mung ngawur kok suwe-suwe ora. Anggepe kene iki sing nampani omongan ki angel mikir e. Togok, nun. Tak coba niku. Monggo mawon. Coba, dicoba ning dituku lho. Ora mung dicoba-coba coba ledek. Padake kathok ora. Baladewa ketemu karo aku tak jajali. Senyai ketemu karo aku tak jajali. Nggih, monggo mawon. Kowe aja adat-adat karo aku, Gok. Mboten. Ayo ngopo kridane wong panca Prabu Hyang Baladewa ora bakal mundur sejangkah. Nggih, ngatos-atos sinuwun. Kula dongak-dongake lepaso parane jembaro kubure sinuwun. Wedan kowe. Tutilamun katututan
Lamun mangsa prawira tektaya, prawira tektaya. Ong. Pranggana makawya gelar ira wangwang. Ong. Ana satriya kandhet ngiyet bringose nguler geni tumpang kuping kiwa tengen. Mandeng aku tanpa kedhep soe. Takon karo Waku Senopati Durawati Raden Setyaki. Wah, sing kandhake togok mau. Setyaki, dasar para nyata sing buri. Kok njethem cangkeme? Pati Durawati Widoro Kandhang Udawa. Udawa dasar para nyata. Prabu Wirabana Dewa. Loh, ngerti karo aku. Diutus Kanjengku Prabu Mandura kinen ngundurke karo kowe. Kuwi aja pisan-pisan wani bakal ngerangsang Baluwerti negoring Pancala. Ayo kowe mundur. Kowe gelem mundur apa ora? Ndi Prabu Baladewa? Pasang sayembara. Sapa sing cilik gedhene sangga kuwi kadidaning Baladewa menang Boyongwara Srikandhi. Monggo aku diutus dening Prabu Jungko Martya kinen Boyongwara Srikandhi nek nganti aku ora iso ngaturake Wara Srikandhi tugel guluku luwih becik aku mati ning Negara Pancala. Kowe tak iman. Mumbung durung tekaning pati mara gagi sawangan wadya bolos gelar sepapat pantu bae ngrangapi jati ngarang bae megar pindho jamur barat kowe mengi jen tanpa ruwan ora duwe kanca yen nganti kowe mati ana ing kene apa ora eman-eman nyawamu kowe rasah ngeman karo aku kowe rasah ngeman karo Prabu Wirabana Dewa aku wis kulino gelut ijen tanpa ruwang ning ngendi-endi lan aku ora nate kalah mesti aku menang. Mula Kang Sangga kuwi Setyaki, kowe wae sing mundur. Kowe ora babak, ora imbang mungsuh karo aku. Endi Prabu Baladewa sing padha dedeg piateke? Iki mergane patimu. Sampeyan ngasto jam boten? Gowo. Engko gek rendet. Ora, jam pinten? Siji seprapat. Ajeng bubar jam pinten? Yah kenten durung perang. Wong kena ora kena dikandani kok isih dirembuk wae. Kok ora gelem ya wis rasah dinyangi. Dirembak-rembuk. Engko nek medhun sambat tekor ayo. Saisane nglakon ayo tang yo. Tiban tangane Kakang Udawaran Jengkelang ku ada wujud tuntang pati Durawati. Ing. Papang sineng Kang Malik sandang kudhe kok simbar jojo. Wang Malang wendis nyogang sir. Wis weruh kok. Takok iki gitu e. Wong wis weruh kok dadak kaget mengarep nindhei cangkem ora. Piye, Lung? Ayo domonge ngayal kok ya. Ratu ki nek kaya ngono kuwi domonge ngayal. Ora wedi. Endi Baladewa? Endi Sencaki? Kilani dadane. Ketemu Sencaki. Sencaki tenan. Sencaki karo Udawa. Tantang-tantangan, tantang-tantangan. Kerubutan wong Pancala. Sapa? Kuwi. Burung kakak tua kuwi. Kalau Ratu Gustina kok burung kakak tua ngono. Sencaki meneng wae Udawa langsung cancut tali bondo. Iki mergane mati pun. Bis klekar. Mati po urip, Lung? Mesti modar. Kok isih urip kok, Gak? Getarane. Rambutnya nggone ireng isih maju, metu, mlebu, metu. Tegese isih ambegan, Gak. Kaya ngemat-ngematke rambut irung ngono lho. Anggone ten iki kaya ngono kuwi ndrap-drupe. Heeh. Sing iso mlebu metu ki nek rambut irung mingan. Oh. Dilingke. Monggo Gusti kula aturi emut. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Emut. Monggo Gusti kula aturi eling. Mangga Gusti kula aturi eling. Wae ngaren kulang kaling Gusti kula aturi eling. Pecahan kaca beling Gusti kula aturi eling.
ngejok wedang Gusti ngiling kula aturi eling. Bantal dawa Gusti guling kula aturi eling. Jupuk ra omong Gusti. Apa? Maling kula aturi eling. Turu mengkulep Gusti. Apa? Jengking kula aturi eling. Iya. Iya. Ayo, ayo, oke-okean parian, oke. Yuyu laut Gusti. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Suling anu trompet kayu Gusti. Kula aturi trompet. Sulinge wis ngarep. Maaf kleru e. Ayo. Biasa ngono kuwi. Iya. Aku wis nyok kleru kok. Tak teruske ta mesti? Heeh. Monggo kula aturi eling Gusti. Anu apa jenenge kuwi? Modar wis kentekan kowe. Wis ora duwe meneh kowe. Ono wae. Nyuwara nganggo nada. Apa? Singing. Singing basa Inggris kowe ora paham. Nyanyi kula aturi eling Gusti. Dadak reudut. Apa? Singing. Mangga Gusti kula aturi pindah. Mbok sing padha cangkem iki kok ora. Oleh gendur totok mrono. Ibu kandhep bayuat mojo ngeling ana risang. Ngeling ana rasang satriya Wiratambama. Oh, kok nun. Ketemu Senjaki aku. Pinanggi. Wis. Tak tantang Senjaki. Ayo aja kowe, kowe kejiliken. Baladewa kon tekan kene, eneng menungso ngantem aku jenenge Udawa. Niku Patih Ndarawati. Niku saya nyemelangi. Berarti niki orang wong Pancol sing metoke sampeyan ning wong Ndarawati, wong Mandura. Niku saya luweh ngati-ati. Negara loro dadi siji, senopatine pirang-pirang. Nek sampeyan sembrono malah cilaka. Mundur mawon. Mundur mawon. Ora, arep tak jajal. Mbuktekke omonganmu, kekuatane Senjaki kaya ngopo? Nek iso ngalahke karo aku pancen wong priwira tenan. Ning tak delok detek piadeke kalah karo aku. Ora, aku nek kalah karo Senjaki, nggih dicoba mawon. Minggir, trajange arepe dhewe. Oh!
Sono. Madyan. Jagat Dewa Badro, wajah bang bayi. Kowe iki jane kanca pamungsa. Hmm? Kowe iki kanca pamungsa. Ngerti ratu Gustine tiba, kok tok tibani, kok tok tubruk. Kowe iki toke kancane jane kowe sengit karo aku. Kowe ndem-ndeman karo aku. Nun ngapunten. Niki wau kula mboten sengaja tengok-tengok teng dalan. Sampeyan tiba grubyuk. Candak Pati Udawa jantem silah sampeyan diel kontal. Kula nak lagi ngelinting udut. Candak silah kula jantem karo Pati Udawa diel kontal. Tibane ora sengaja. Nek nibani nek niba niku sengaja, nek tiba niku ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Monggo papan pirang-pirang jembar. Lah kok kowe nibani aku, kowe ketok lek sengit karo aku kowe. Ketok oleh sengetel ngapa kuwi dinek nganti kula nesu mergo diarani kula ora trima. Ora trima karep ngapa? Hmm? Kowe ketok banget. Kowe tak jak tekan ngene kowe dadi abdiku bareng aku kesangsung ning ngene. Kowe nibani aku sampe nek dhewe. Togo kedan eda jomen. Domong ora sengaja kok blak-blak ora. Wah edan. Wong-wonge padha kompak-kompak kok. Ketoke sing maju siji bareng aku rada lena. Sing nandangi wong pirang-pirang. Nggih. Bilung nendi? Modar. Modar piye? Duantem sencaki dadi sewalang-walang. Ingin ku teriak. Wah. Malah waras. Gayeng tenan, wah ya luar biasa. Ratu Gusti ku tiba candhak sencaki sep nganggo irama kendang. Tungget tak gentung gres. Aku neng dhuwur wit modar. Aku iki bosmu e. Mbok men ra cocok kok. Togok lagi nglinting udut. Candhak raine cegweret keprok bres. Aku modar sisan kae. Angkeme kaya jugangan kae. Dua pur murah.
Barang tiba kok nibani dedes dedeng tandeng neng bres wah gayeng tenan. Kok iso kompak kaya ngono ya, Gek? Iya. Luar biasa. Kuwi ra diantem Sencaki. Weh, kanca bal-balan ne. Sopo? Sencaki kali kula. Ora bakal ngantem kula. Slamet. Slamet. Lah ngene yo. Edian wong kono apik-apik kabeh nek tumandang padha guyub rukun Bandara Rompol. Sing nyemelangi niku Sencaki. Nek liyane ra tapate on nyemelangi. Sebabe Sencaki niku ampuh. Ning nek Udawa niku patih ning nuwun sewu patih rada ngawur. Kok ngawur? Orang duwe kasekten, orang duwe keluwihan. Ning nek perang entuk glugu ya gebuke, entuk lemah ya sawurke. Patih sing rada ngawur niku mung Udawa. Yo. Siapa ya? Bandem sandal kulo. Ame ngerasani kok di bandem sandal. Wis aja ngrasani dadi bandem meneh. Kulo niku mung ngaturke. Dasare niku janjane ora trah piyayi ning ming putu Demang utawa anak Demang. Mula kasekteni ya sarwa kurang. Udawa nika. Nek mungsu Udawae tak pestheke sampean menang wong Patih ora tau duwe kekuatan apa-apa. Mpun. Kulo niku wis ora ngrasani. Ublat-blat-blat ora. Mboten ajeng ngrasani sampean. Mundha malah lara kabeh awakku. Kulo wis iya kok nggih. Wis ora bahas itu. Wis tas-tas-tas. Yen wonge sing guyu lata-lata sapa kok? Nika kok Pratih Praguta niku Patih Mandura. Weh lah pancen setan tenan kok. Wong wis ora ngomongke dhewe kok senengane ora. Patih Praguta. Patih Praguta nggih. Saka Mandura niku ya abdine Prabu Baladewa. Kok isih terus to ya? Kula niku wis ora ngrasani sampean. Kok senengane tunggal ala isih ana mesti wonten Patih Pancala jenenge terus to jumenan terus to kethu niku nggih wonten. Wong gre aku mangkel tak parani tenan kok. Wong wis ora ngrasani kok isih bandemi sak penake dhewe. Terus to kethu kok terus to kethu anggen niku. Mergane nek sampean mboten ninggal tumandang karya Seri along long nari tau to banau lidasi yang menditau to kitau to banau. Dikuse to sing tak tek tak tek. Konangan. Konangan konangan ora. Wah. Guyune. Dijengkok ora. Kok nun. Arep tak tambani pusakaku. Lho, nopo? Siung pengapik. Daya kekuatane engko nyakat gunung jugrek. Segara asat. Oh, siung kok nyakat gunung. Aku kira nggih ndek siung ketok nyokat-nyokot terus aku. Dua purmura. Iki tak nggo nyokot menungso mesti tekaning pati. Ngandel ora. Gana aku ini tahu nyokot so kejet-kejet kaya kok. Mati. Rak. Gak kenapa. Orang apa-apa orang mati. Ayo. Kuyon duwe siung. Gada aku lo tinggal teng omah. Neminggu siap-siap nek tinggu nyokot. Dadi ini Sencaki. Are tak cokot. Sencaki cokot mati. Nek sing maju Udawa cokot mati. Udawa Sencaki mati, Baladewa ora trima. Baladewa maju cokot mati. Udawa Sencaki Baladewa ora trima, Praguta maju cokot mati. Ratu Pancala ora trima maju cokot mati. Terus tak ketu cokot mati. Terus tak jemena cokot mati. Kadak cokot ora. Ora ora. Padha kok nyokot.
Daging? Cukup masih. Ya ngapa lo sayo nawak-nawak ke ora. Kan dijani mah mana kira-kira isa materi kong pria pak? Cukup deh kok. Eh ngatos-atos ini nge. Wonten dawuh. Iki ngopo kok iki aku ning ngopo? Ah, mulane nek guyu sikile ora mancal kabel. Wong perang kok padake ning karaoke. Wonten dawuh. Saiki tontonen, kuwi tontonen. Kuwi deloken. Kuwi deloken kuwi nek ngalem mungsuh entek amek kurang golek saiki sawangen. Saiki sawangen kuwi tontonen. Oh. Ngono jongkong-jongkong kowe ora. Dekno kowe nek ngalam sencaki, sencaki duwe godho wesi kuning. Endi gadane? Endi gadane? Sencaki tak cokot mati. Jarene kowe satriya digdaya, nyatane tak cokot mati. Ora. Wong wis jongkong-jongkong klethak-klethak kowe. Buapure ra ndek untu klethak-klethak. Ya iki deloken kowe deloken. Kowe deloken. Iso. Yung yo sencaki kok yo mati ming sak cokotan. Lung. Hah? Rene yo. Ngapa? Sencaki mati. Lakone apa? Sencaki kok mati ki lakone apa? Kuwi ora mati ning ngaso. Ngaso tata-tata raja sing gleleng ki tak kapake terus wadah uwuh ngarepku iki tak kapake. Wadah uwuh iki kowe. Dengkulmu melocot ora. Nyatane mati. Niku urip ning ming tata-tata. Tak cokot mati. Sencaki kok ming sak cokotan. Mboten mungkin. Niku urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Ngel banget. Ku rumahku saiki ngel tenan. Tak cokot kanggo siung pengapit mati. Geneng buatan mati urep. Mati? Urep. Nek mati piye? Manop. Tak pecah dasmu. Derek. Lu ngoraitan lu. Cerewet meneng aku. Nek urep? Manut. Gajul? Dadi. Dadi. Bien ngapa? Urep ya ming doyak-oyak mendring mbok ya. Mudar mbok emen. Ora wong edan lu nyatane ya mati kok. Urep kok kowe arep melu sisan piye? Lho. Nantang. Lho kuwani kok. Nek mati? Manut. Tak plotot tetengmu. Iya. Nek urip? Manut. Tak betot? Iya. Dadi. Wong iki ya mengkari ketrima uripe. Nek sencaki mati tenan pecah sirahku njeblug wetengku. Nek sencaki urip gajul bos karo betot kakakku. Haha. Sasuwene dadi adine rang tau betot kakak ya. Ya mengkari muga-muga dewa ki ngerti penangise bilung sencaki kok ming sak cokotan ki njur lakone ki apa sencaki kok gampang mati ki kaya mesine ki ora apik wong ki ya mengkareng kae gemula ngopo kok bengak-bengak nolea nembus patang angka kok wong edan ora senengane wo wis eneng apa kok mang noleh lho sencaki saurip ana diwelas ora minggat cokot mati kowe mas ngopo melunasi kuwi lah gajul tenan utange wadake kene gak aja
Lho ngraitan ki ngopo iki biyaki sarung ngene ta? Sak betotan kalah kok. Ojo. Kene aku wis nganggo iki tanganku wis tak usar-usarke wedi lho. Ben ra lunyu. Kowe iki tuwa nglidik e. Tok gawe lunyu terus. Dapurmu. Wegah aku. Kira melayu ta, ora sesuai ro janjine ta kowe. Kene ta. Ora ngruseni ngopo ya. Ngopo? Kene ta, meng sithik emak kluk ngono ta. Engko gek wis, oh iso tambah dawa lho kok brek. Mono ora ngruseni. Sini ta. Moh. Senengane ora. Den, darah senjaki niku mang cekake den. Niku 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 nah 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 nah. Nah. Nah, pun teng iku mawon. Nuwun nggih, Den. Yo, padha-padha. Tulung kan mlumah sisan. Mlumah. No. Nah, kene yo pasrah. Dene kaya ya-ya oleh mlayu ra. Oh. Betop nggo nilat. Piye kok kok Allah kau Melayu-melayu tak pas rayu Wadyabala kowe ngirit Wadyabala Pancala ngundurke Wadyabala saka negara ing terbelah suket lha kok dadi kowe mundur piye ngaturaken ketiwasan kowe Prabu tiwasan piye jebul Prabu Wirambana Dewa Prabu lho kok yanti menika digdaya lho kowe iki adat sabening ngalake ratu sabrang kok saiki sambat karo Baladewa nyatanipun digdaya digdaya piye kula dipun cokot dening Prabu Wirambana Dewa satemah badan kula kraos panas mboten kanten-kantenan. Melumpruk tanpa daya mila kula lajeng nyingkir saking peperangan. Imbang aja kula saged ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe kalah. Iye, pangestunipun kula kawon. Wah. Gugu karepe dipanusman ing jajalanan. Isa ngundur karo adine Baladewa, satra ing garpur jae Wirambana Dewa taker marus karo aku, Pak.
menungso ra tatanan. Pamer kadigdayan, pamer guna kasantikan kowe. Mundurke Wadya Pala Pancala, mundurke adiku Setyaki Ayo. Iki nata mantura Prabu Baladewa. Pancen kowe sing tak ajangi. Endi Prabu Baladewa? Wong kang wis wani nantang karo Wirang Baladewa. Sing wani nyumbari karo aku lan pasang geri sayembara. Aku iso ngalahke kowe Mboyong Woro Srikandi. Piye? Muni piye kowe? Kowe ngalahke Baladewa iya. Kowe ngalahke Baladewa. Kendi toyot memang kadangol dewa kau bakal menang karo bolot dewa. Ayo, kowe apa aku nak kasih tekanan mati? Lakon penjang kamu. Kok mati aku kok? Kok aku mati? Ora seru-seru we. Sampeyan nek mboten kula slametke modar. Loh, mati piye? Baladewa nek pun wonten nika ngamuke medeni. Nika dilongkas nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Pratu menungso rataran jojo Nenggala jeblok wetu. Aduh kok pun keliwat. Kudune pun wau sampean limuni aduh. Waduh iki nendi iki? Teng jugangan meneng mawon. Ratu kok jatne ku kok mawon watun slamet. Aku mbok seret nggih. Kok ndasku tatap-tatap watu. Nyuwun ngapunten wilat liwat jaratan. Sirah Nalindra kula du kali kijing. Wah edan. Bilung nendi wiro? Bilung nanti kok mboten sasro-sro. Kula ngomongi mboten sasro-sro to. Ya wis. Alon mawon. Mengko nek suarane krungu Baladewa sampean mati. Ya. Alon-alon kok. Alon-alon. Bilung nanti bilung. Mboten kali kula pisah wau. Sajai ketemu Baladewa di Nenggala ndase. Modar bilung. Pada kemana ini? Lah kayak suarane bilung. Nggih. Kok ditinggal aku ya? Kak. Tagak. Takak. Mbok yo diwenehi tandha ben ngerti nek neng kene. Kak kaya tudinge tagak. Oh, pada di sini. Lamet. Kuwi ora edan, sirah kok nggo ancik-ancik. Jugangane jero, nek ora ancik-ancik nek aku anjlok nek sikilku putung piye? Ya wis. Wah, pripun Gusti? Mati aku. Mati, jelas mati. Wah, ketemu Baladewa ora entuk nggon aku. Welo, dintekke Baladewa nggone. Iya. Tu menungso tatanan buar beje manus maring cacaran serta neng bawah nawa keluar nyewi. Kok kaya ono suara? Ratu tak kedep kehilang kok ono suara sing demimil. Cangkeme. Kecekel jojo ndase nganggo Nenggala. Asem ora sadar ya aku. Nanti tegep. Iki neng sumur urung dadi. Ayo ora ngerti kok. Aja seru-seru. Kula Prabu dipunupati. Senjaki yo klithah-klithi. Nek ketemu jejegi Nenggala mawon. Pati. Udawa. Nek nyuwara atos tenang iki. Ya ora apa-apa. Jaki, wonten dawuh. Goleki wi. Grumbul-grumbulke dicilaki. Gubuk-gubuke digelim mangke. Mbok menawa ndelik ning kono? Nggih, sendika. Kecekel aja dia iki urip. Pateni. Iki. Pripun? Deg-degan mboten sampean?
Aduh, lu mati aku. Dedekan kula wis ratapan, Pak. Mula ampun nyuwun sing seru-seru. Nedi. Ketemu ajar. Aku tadi iso ilang. Ora ketok wonge. Buku karepe dhewe. Wis do ngalor kabeh kita iku. Iya. Bali ora. Kudu ngopo kowe? Udah wakinya cek tegesan neng das kowe. Gek rokoke kretek. Makritik kritik kritik kritik. Borokku mateng, Gok. Arta icipi po? Setyaki, boten dawuh. Kaya ana swara ning kene. Padosi mawon. Keseron kowe. Senjaki. Ya. Dititeni welu. Udawa. Heeh. Sapa kae mau? Mbok. Tak inuke. Ya. Prakota. Prakota. Sopo? Kresna. Oh iya. Damangi ya. Kresna ki rak ireng to? Heeh. Saka ngisor tak matke ki ireng banget. Semu-semu klawu. Opo iya? Oh ngeyel kok kowe. Kresna kok klithah-klithih. Ayo ora ngerti kok ya, karang ya wong ki dhewe dhek. Coba nek apa iso tak rada ndangak. Ya. Didimatke tenan. Heeh. Sencaki. Iya. Udawa. Heeh. Prakota mandeg. Mandeg. Aja. Kok sing tertib kon meneng kok malah mburi muni lho ngampet ket mau to kok mahan apa kok wah iso semaput aku bondo diambet ora seru-seru doan mulutnya Baladewa ada Kresna ta? Oh iya. Ireng kok. Weh. Mosok Kresna nganggo rendan? Kaya nganggo jolo kae lho. Oh, sapa? Tatin. Aneh-aneh. Jolo ki ya iwak to ya. Jolo kok bokong aja. Le narik ngrekoso. Wah, jan ayo anan. Udu gak udu Kresna? Ah iya udu. Kresna kok klithak-klithike ora bakal kelakon. Toko kuwi kok. Aku kudu piye? Mang wangsul. Tereng parang Gubarjo mawon matur Prabu Jungkung Mardiya. Nek sampeyan boten purun wangsul sampeyan maju malih mati pun sampeyan sedo malah ngrekoso. Niku cocok napa sing dikendhikake taga nek sampeyan ngaya nggih monggo mawon. Sinuwun kula ngaturaken kekuasaan sinuwun. Thank you.
Kadan samar pamoring sukmo sinukmaya. Sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kapu. Pambukaning warono tarlen saking nganti cumeng klungen rasaku nggonku ngrantu kelawan utusanku naling doing terbelo suket ingin wigati tak konan jihake kebiye mungkuk wangsulane nalindring panco goni naliko semua nabus nombo nawolo soko nalindring parang gubarjo Prabu Jungkung Mardiyo lako dati tak antu-antu raono wangsulan pangantikani nalindring panco lompul aku tusang lawan Prabu Gen Prabu Wirambono Dewa ingin wigati tak konan jike marang waro Sri Kandi mongko selak ora kuat rasane ngatiku pendak dino tansah gumono musik ana ing paningalku citraning Para Sri Kandi ingkang banget gawe gogrok marang penggaling Pra Prabu Jungkung Mardiyo ya yen to nganti telung kedheping paningal iki ora ana sawaning Prabu Wirambana Dewa ingkang dak utus nanjake marang negara Pancala Prabu Jungkung Mardiyo bakal sumusul ning negaring Pancala dina iki uga Gumulung mangung sireng soto Kurawa kambah hong kesru katite omong merut layut sagung pro ratu sang soto omong Wirambana Dewa niki Gusti kula malah kepanggih wonten ing margi baduka badhe tedhak dhateng pundi mesti wae ora jinem ora jenjem penggaliku ya disababake aku utusan kelawan sira Yai Wirambana Dewa nanging temeka dina iki kok durung ana kabar kawusananane mula niating Prabu Jungkur Mardiyo bakal sumusul negara Pancala malah ana ing dalan ketemu marang sira yayi biye munggo pawartane aku bakal nampa atur aturing Nyai Wirambana Dewa sewu-sewu kalempatanipun ing abdi tadah wadana sinuwun nalika semanten kula sampun kelampan sowan ngesenipun Prabu Drupada ing Pancala lan kula sampun ngaturaken menapa wigatosipun dene kula sowan ngabiyantu kersanipun Prabu Drupada ingkang wigati nanjaken dhateng pun Dewara Sri Kandi nanging nyatanipun atur kula winangsulan dening Nalindring Mandura miwah Nalindring Dorowati satemah dados panca bakah toga kelan bilung abdi kula ingkang dados seksinipun ewadene gandheng kula menika namung badan sepoto mila kinaroyok dening wadya bala Pancala nyuwun mahapunten sinuwun bali paksa kula mundur saking pabaratan datan niyating manah kula namung badhe munjuk atur kersa paduka Gusti kula Prabu Jungkung Mardiyo ngaturaken cabaring damelanggen kula mboyong dhateng pun Para Sri Kandi weladah kedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna semaguh tanpa bukti kakean gunem tanpa guna nggonmu semaga marang ngersaning Prabu Jungkung Mardiyo ora ana buktine Wirambana Dewa wonten timbalan
Ewal dene isih gedhe paling marmaning sun tumrap sira. Matur sembah nuwun. Baliyo, aja melu-melu marang Prabu Jonggo Mardiya. Lelakon iki arep tak lakoni dhewe, kelakon ya saka aku, ora ya saka Nalindring Paranggo Barjo. Wong Pancala ora menehake wara sing kandhi, amuk Suramrata Jayamrata tak obong negoring Pancala regane atiku. Kasinggihan mekaten. Menapa dipun lilani kula madeg suraning griya. Ngadepi dateng Eyang Bisma ora dudu kowe mungsuhe. Apa aku sing kudu maju ngadepi? Wah, Bisma kakekku. Werkudara ya udu. Lajeng sinten? Sri Kandi menyang endi? Sri Kandi kados pundi Kakang Prabu? Bojomu wara Sri Kandi menyang endi? Inggih wonten. Tak timbali sowan mrene Janaka ngestaken dawuh paduka. Apa ora? Sri Kandi, kula wonten maring dawuh. Kaget kowe tak timbali. Inggih, kejot raos sing manah kula, Kakang Prabu. Paprangan geger, putra Wirata katelune Kanjeng Eyang Seta, Kanjeng Eyang Utara, Kanjeng Eyang Wratsangka padha gugur. Merga ora iso ngimbangi marang kridaning Senopati Ngastina, ya kuwi Kanjeng Eyang Bisma. Mongko ora ana ingkang kedugolan bisa ngasorake kridaning Kanjeng Eyang Bisma kejaba ampung para Sri Kandi. Sri Kandi kowe tak dapuk Senopati gelem ora? Batu-batu, apan menika ingkang kula gayuh saben rinten dalunipun. Menjak menapa kula saged madeg Senopati mabi dateng. Sesembahan kula Pangeran Arjuna menapa dene sesembahan kula para Pandhawa. Kakang Prabu kula sagah, Kakang Prabu kula sagah. Sri Kandi aja kaya ngono. Kanjeng Eyang Bisma kuwi kasekten kagilo-gilo. Aja waton sagu nang nganggo petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Aja nganti kesluruh dalan sing kleru wara Sri Kandi. Janaka wonten dawuh. Ora sah ngegol-goli wara Sri Kandi. Pun ngakang ingkang amatah Senopati wara Sri Kandi, kowe percaya karo aku apa ora? Inggih kula pitados. Yen kowe percaya kowe meneng ana pangestu karo bojomu. Inggih. Sri Kandi, wonten maring dawuh nyuwun pangestu karo Janaka. Atuh-atuh, Mas. Pangeran kula nyuwun pangestu majeng ning pabaratan. Ya wis, sing ati-ati aku ora bakal adoh-adoh lawan kowe. Aku ingkang bakal jampangi lawan sak laku jantramu wara Sri Kandi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, pangeran matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yen wis madhep mantep, ndak biya warake mring sagung kang padha. Mapan ana ning pakuwon kene. Yen mau Senopati dina iki ora ana kejaba mung wara Sri Kandi garwaning Janaka. Inggih, ngestaken dawuh Kakang Prabu. Sembah nuwun bombong tanpa pepindhan tindih kula samangke sampun ngamati dados Senopati. Kula mboten badhe ajri pejah. Menawi kula milani dhateng pundhen kula para Pandhawa. Agemen pusakamu jemparing lan lengkape sarta gendhewane aja nganti keri. Maju ning pabaratan tak awat-awati Sri Kandi. Ngestaken dawuh Kakang Prabu. Pawestri para dening mangke kekendhalane ngungkuli marang para priya nenggi Sang Kyai Wara Sri Kandi kapatah dados Senopati sigra jumeneng madharing tengah-tengahing Tegal Kuru Kasetra. Para dening mangke dhateng wonten ingkang wantun nyaket kalian Sang Wara Sri Kandi pendak-pendak ana perjuritan ingkang nyaket tentu tigas janggane.
ketaman jemparing Sang Poro Sri Kandi. Saryang uwuh-uwuh anyum baring kengeyang ngetakon do Sang Mahatma Resi Woro Bisma. Ucap ing kanglang jagat nenggesok maning Sang Dewi Ambo nyembah dia metok kunduring Sang Dewa Broto. Riwusnya kasus sopan sukmaning Sang Dewi Ambo. Saya wuwuh kekendalaning Sang Poro Sri Kandi. Mulat rita titianipun Sang Begawan Bisma. Nalika semanten Sang Begawan Bisma dupi mulat jumenenging Senopati Negari Ngamarta nenggih Sang Poro Sri Kandi tanggaping gati. Bilih menika ingkang garwaten Dewi Ambo ingkang badhe metuk kundure mandhap saking kreta anyak ketiungganing Sang Poro Sri Kandi. Corong nganti kaya golek kencana Ambo wis tak arep-arep pirang-pirang taun lumaku ning wanci Bisma ora tentrem Dewa Brata ora jenjem yen to durung nyaur marang piutangku lawan kowe Ambo ayo ora usah tido-tido. Ora usah sangga runggi, aja walang ati rasamu. Seblakno jemparingmu. Tak tamananthe nganggo dada. Mbok menawa iki dadi jalaran lunas utangku ana ing malam dunya. Wekasan aku iso manjing alaming kasuwargan. Ambo. Aja kaya bocah cilik gage. Lepasno jemparingmu. Tak tampanane nganggo dada. Ambo, atopat-atopat. Neng aku kok bukan Bisma. Ing dodo parandiri samang kisang Begawan Bisma tasik ati ngaju meneng datan mubah datan musik nadyan ludira sumembur nelesi padyaning Tegal Kuru Kasitra kocap kacarita nalika semanten Dang Dewara Sri Kandi ingkang kuskoncatan Sang Dewi Ambo dupi mulat jempane ingkang tumanduk wonten dadaning Sang Begawan Bisma dadi anjele kepati anggur kepi padanipun ingkang kental kendeng kental kondo tobat kencing ya kencing. Thank you.
Pandhawa kaki Prabu Darawati iku wonten dawuh Eyang Puntadewa nggih kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Sri Kandi wonten maring dawuh Kanjeng Eyang sebentar kalepatan kula kula nggih samudra pangang sami Kanjeng Eyang matur kowe ora salah Sirawara Sri Kandi mung dadi lantaran gone pone yang wis bisa nyaur marang keluputaning pone yang kelawan garwaku Yayi Dewi Ambo Bisma kakekku aku nyuwun pangapura Bisma kakekku Werkudara Arjuna wonten paring adhawuh tetepno pangestimu ya aja nganti kendho aja nganti nglukur Bratayuda iki perang suci. Bratayuda iki dadi pratandha sapa ingkang nyilih bakal mbalekake ingkang utang bakal nyaur. Yana ing perang gedhe iki bakal katandha sapa ingkang Nandurala wahyuning bakal sirna. Mula Pandhawa ingkang wis pinercaya dening para dewa minangka dadi utusaning adil. Dina samengko kudu mangang rurah satru murka Duryudana lan sak purawane aja kendho aja kendhat rampungna perang suci iki yen Kurawa sak Duryudanane sirna jroning Bratayuda sayekti bakal kababar jagat anyar inggih kebak katentreman lan kebak karukunan Kresna wonten dawuh Werkudara, nggih. Aja padha kuwatir. Dudu dina iki Begawan Bisma kudu sirna jroning tegal Kurukasasetra. Nanging aku pengin weruh, aku pengin nonton, aku pengin ngerti nganti sak rampunging sesuk Bratayuda, sapa ingkang menang, sapa ingkang kalah. Kresna